Kumasanya pratangga windu-wiyat ampun lirku mampang malepek mangkala gek sabulita mel lae nuwun sewu sinuwun Ndarawati kula pun Semar ingkang sowan wonten ing prajamu mriki jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara Kyai Semar para gagi diprayogakne anggenmu pinarak Kyai ha inggih pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan. Janur gunung kadengaren panjenenganmu kepareng rawuh ana ing Dwaraka mukalamunta ora ana wigati. Ingkang ndok kersakake kepiye Kyai Badranaya? Ah. Nuwun sewu sinuwun Prabu Ndarawati kula tak nderek matur. Lan mbok menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksama paduka. Sampun kondang umandang bilih paduka menika sucaning rat oboring jagat sing kudune donya niki wontenipun pepadang ning kenging menapa kok malah saya peteng dedet lelimengan. Merga jaman sakniki wis angel golek panutan sing kena kanggo gondhelan lan patuladan. Napa pancen sakniki sampun ngancik jaman kala bendu? Napa sakniki pancen wis ngancik jaman kala bendu? Wong yen dituturi wulang agama ora ana sing gugu. Sing ning dhuwur kudune kena ditiru, ning akeh-akeh mung mburu nafsu. Ora gagas yen tumindake kleru, grusa-grusu lan kesusu, sing baku uripe mubra-mubru, adol tandha tangan ya mesti payu,
yen omongan mung gedabrus ora mutu, rakyate kon bayar pajek sing regane nekak gulu, pejabate malah seneng-seneng karo guyang-guyu, nyolong bondo negara ora rumangsa saru, yen konangan senengane ngalihke isu, diadili jare awake lara lan lesu, yen didemo ora gelem metu, ora gelem temu, malah minggat nggawa sangu nyewa kamar nyeluk wong wedok ayu dibayar 500.000 wong wedok kala wau dijak kendangan dengkul nuwun sewu sinuwun wong urip niku duwe kewajiban memayu hayuning bawana ning bab menika mboten saged dipun jangkah sepisan dadi kudu diwiwiti saka memayu diri priyangga banjur memayu rahayuning keluarga memayu hayuning sesama lan ugi memayu hayune negara ingkang pungkasan nembe memayu hayuning bawana nah memayu hayuning negara lan bawana niku pancen sae nanging kudu diwiwiti saka memayu hayuning keluarga luwih dhisik tegese nata lan glowentah anak bojo sing kanthi apik lan becik gandeng kula niki wong Jawa Semar niki wong Jawa sing sugih budaya kula tak matur lumantar endahing tembang dandang gula dene surasaning tembang kados mekaten sinuwun kacarita Ratu Gong puniki socaning rat oboring bawana luhur agung wibawane titising Sang Hyang Wisnu babar hayu ayomba suki pamongi hambek tomo amung emanipun praputra ginunggung mulya mung sawiji ingkang sinengker yekti dibuang neng kuburan Sinuwun Prabu Ndarawati. Kula suwun sampun ngantos gerah ing penggalih. Sampeyan aja lara ati. Kula niki wong tuwa duwe kewajiban ngilikake karo sing enom. Merga sampeyan niku dudu wong saudon saurupan nanging mustikaning para ratu. Sing kudune sak paripolah lan pambegane kena kanggo gondhelan, kena kanggo kaca brenggala tumrape wong akeh. Nyuwun pangapunten. Napa to gunane sampeyan dadi ratu titising dewa, ratu Gung Binetara ning jaba sampeyan disubya-subya. Ning yen nata keluarga wae ora adil malah kepara sia-sia marang putra. Putramu Boma Narakasura, Siti Sendari, Samba Parta Jumena, Setyaka Titisari nika mangrengkuh kabeh, ndok mulyake kabeh, ndok tresnani kabeh.
Nanging ana salah sawijining anak merga tedhak turune kewan, tedhak turune kethek. Nadyanto wujute satriya ning nggen mburi nganggo buntut. Merga sampeyan isin, sampeyan wirang. Ing atase Ratu Agung kok anak-anak ora lumrah. Mula anak sampeyan siji niki mang singkirke men ora ngreget-ngregeti jenenge bapake. Bambang Gunadewa nika anakmu. Dosane apa? Lupute apa tek kok singkirke kok guwang wonten ing kuburan Astana Gadamadana? Oh. Mangandur lakune ngangin gugur agrane ngarga ora gurnita kagiri-giri ora bumi prakempita jagat Ndarawati urek bumine obah angine panas weh rasa gerah kaya sinambreng gelap jantunge Sri Bathara Kresna dupi midhanget pangandikane Kyai Badranaya. Bawane Ratu Agung sinung kasugihan, kepinteran lan kinurmat dene wong sak jagat. Ing batos Anjula dene sineblak dening ucape Ki Badranaya. Mangkono sarira abang branang geget waja dadanira bledak-bledako. Riwe brol kaya dineres. Dupi kesabarane wis ditunggangi kelawan kanepson. Asta kung nglawe nyenggol Kyai Kesawa ing mapan wonten ing rikma. Mangkono Sri Kresna bledhos dadi brahala sak gunung gegirisi. Obong. Roar! Jam 11 tek wis gedine semono sampean. Semar Badranaya aku ora trima aku mbledak dadi brahala kaya ngene. Wis ireng gedene semono rambute digramason pisan sampean. Aja ngenyek karo aku kowe. Kowe tega ngelek-elek Ratu Ndarawati nyenggol karo batin. Aja kok mung dapurmu. Donya tak untal kelakon yen arep mangan Semar kula mang pangan. Gaglak tenan. Astungkara sidang sekaring bawana langgeng ulut kaki Kresna ulun Bathara Wisnu kepeksa miyos saka anggammu merga ulun ngrasakake yen hawane sumuk lan panas merga kobar dening kamurkanmu Purbanana kulup Wisnu manitis marang jeneng kita merga kaki Kresna kadhapuk dadi pirantining Gusti
ingkang kajibah rumeksa rahayuning jagat kanthi anyebar kautaman lan tindak suci ingkang adoh saka hambeg sesungaran. Mongko kabeh tuture Kyai Semar mau becik lan apik kanggo ngemutake marang klerune pakartimu ning malah nduk tanduki sing ora sak mestine. Mongko Kyai Semar kuwi danyange tanah Jawa pamonge Jiwatama parandene malah nduk sia-sia lan nduk pilara. Apa rumangsamu dadi Semar kuwi gampang ya? Apa rumangsamu dadi pamong kaya Semar kuwi gampang? Wong kuwi yen ora nglakoni bisane pancen nyacat karo maido. Wong ki yen ora nglakoni bisane mung nyacat karo maido sing tanpa pitung. Mula ripalungguhan iki men Kresna ora gampang dak sia karo pamong. Dina iki coba rasakno kaya apa rekasane dadi lurah Semar. Gelem ra gelem karma sing ndok tampa kowe dadi Badranaya. Jagat Ndarawati wuntang sunduling tawang sabdane Sang Hyang Wisnu ingkang weh prabawa gumuruh andadekake nata agung Ndarawati jebles Sang Semar Badranaya. Pramila datan aneh datan muka lamun ta Sri Kresna handhaprok kaya linala sanata bebayune datan mipobah datan musik hanelangsa nutuh diri kembeng-kembeng kang netra kaya-kaya datan kuat anyangga dumateng aboting lelampahan. Pukulun Bathara Wisnu sewu lepat diagung pangaksama paduka pukulun. Kula ndada bilih lampaning kababar menika karana kula ngunduh dumateng karma. Karana dak sia dumateng Semar Badranaya. Kula nyuwun pangapunten, kula tobat pukulun. Iboloke wong akeh ing atase titis Wisnu sing jari socaningrat oboring jagat. Kok samangke wujudipun dadi gedhiba kados mekaten pukulun. Kresna. Ya kanthi lelakon iki jeneng kita gelem mawas diri. Men ora gampang maido nyacat lan sia-sia karo wong liya. Lelakon iki kudu ndok lampahi minangka panebuse dosa dandanana keluargamu, dandanana negaramu. Lan tangeh lamun jeneng kita bakal pulih dadi Ratu Ndarawati yen durung entuk pangapura saka Kyai Semar Badranaya kang sejati. Mbuh piye caramu yen perlu jagat iki kudu ndok ubengi.
kowe kudu ngesot njaluk ngapura ana ngarepe Semar. Aduh, mati. Wangkara kingkin lir manguswa kang layon benya ilang memanise Kanjeng Sinuwun Ndorowati kenging menapa wujud paduka dados mekaten Kanjeng. Wis Udawa tak lakonane Udawa. Ya wis kaya ngene iki, unduh-unduhane wong yen gampang nyepelekake lan sia-sia karo wong liya. Aku saiki dadi lurah Semar. Biyen nalika aku urung dadi lurah, aku seneng nyacat, seneng maido karo pamong. Angger enek raskin ana bantuan, aku seneng matak-matake lurah. Ning bareng dina iki aku kelakon dadi lurah tenan, nyatane abote kaya ngene. Ning ya ora apa-apa, aku ikhlas lahir batin dadi lurah, watone diayomi karo maratuwaku sing jenenge Mbah Wiji ngono. Aku titip negara iki Udawa tak lunga sak paras-paras. Oh, Kanjeng. Kanjeng wis aja nangis. Cipte